Jenan sih bro. Gue tambah kesel gak nih makaryo. Rak yang ngono tadi. Gimana saja. Sak jua sih boy. Alah manis sedih. Kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manise ngumpuli madu. Kaya kaya dik ngrontoke jantungku. Itu kan punya lo yang dulu, bukan gue. Salami di sepa ya salami. Nuhun. Yo, joget rian Pak D. Wong ibur mantane. Di hari bahagia Mbak Cindy dan Mas Aris. Gua bergoyang. Bayem Harjo berdendang. Alah manis sedih. Kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manise ngumpuli madu. Kaya kaya dwe ngrontoke jantungku. Monggo nduk.
asem manise ngungkuli madu. Tak kandani to kaya-kaya dik rontoke jantungku. Yo jantung kemas yang tamunya kelihatan ya. Oke ya. Kembang melati dek di ronce-ronce tinimbang kue ngapusi aku pilih sing kriting baik. Bu kriting jenengan asmane sapa iso gawe aku memang lek jam iya tidak bertulang bersilang iku watake wong lanang. Ayo petekan iki piyai papat ki saking pundi ampun ngendika nggih Bu ampun ngendika ayo petekan saka ngendi. Nggih, saking daleme piyambak-piyambak. Yo ning alamate ngendi, Bu? Oh, alamate Mbayem Harjo. Salah. Lah pundi? Saking Koloran. Hah? Kok Koloran? Koloran ki ngendi? Ngaluran tek krunguku Koloran. Ya Allah, Bu, ora cetha lek kakek ngerti mangu. Tak kira Koloran. Apa ya nek Koloran ki? Kolor ki manggone ning ngendi? Ora ngaluran to. Aku kaya ngertokan, Bu, saking pundi? Koloran ngono krunguku. Bola kupinge Mas Tejo. Ngaluran. Niku anu mlebet Mbayem Harjo. Pinten kilo sing mriki? Oh mboten kilon, beruan. Oh nggih ampun mboten napa-napa. Tonggo. Rumi koloran jebul ngaluran. Ngapunten. Etan diri berapas. Giri belah. Matur nuwun. Saking mriki kalih kilo Mas. Nggih. Makili Pak Tardi, Bu. Sopo asane? Bu Sutardi. Iya ngerti sing Bu Lah iya lah. Bu Warti sak kula warga ngaturaken matur nuwun. Niki wau papat saking kaluran sedaya. Ngaluran kabeh. Mbok yo mau ki mbangane repot gek sing mangkat siji gek titip ngono ngopo to? Yo, lha wong ge. Oh, ajeng nonton. Yo alah. Arep nonton teh. Ya, nggih panjenengan pripun to lho. Iki sentenge rada ngeyel. Wong arep nonton teh kok kon titip ngono lho. Lah iya. Langge, makanya Mas Tejo buat nonton saya ngeri sani. Wah aku kewo DWW mantu tak tinggal terima nonton. Iki. Saes tuh Bu. Ya iki. Allah. Iki mas jarang mangkat esok, ngerti aku tekonnya sore, teko ya sore. Gimpun, mangke disketak kele nonton, buat nanti kesesok kundur. Mangke yang diaturi dahar menang bayo. Ya. Men awet telenggah, nggih. Matur nuwun ibu-ibu yang mau tamu terima kasih. Sing mriki saking putih rombongane. Kecakan lenggah. Saking Mandrian. Oh, tanggane Bu Astuti iki Mandrian. Iki sak rombongan niko lho kelen. Sen niko lho. He. Kene iki lho, iki Mandrian kabeh iki. Mbak Wulan boleh istirahat? Ya. Saya ada temen yang pengin duet, pengin ikut bergabung. Mas di spotke ya, satu aja. Menika, Bu ngapunten nggih. Kalian pun rahapi tak sugoto tembang menika wonten keluarga yang pengin bergabung kalian konco-konco Astuti Nada. Akan kita panggil seorang mantan foto model yang juga pernah juara satu menjuarai Gadis Citra di tahun 90-an. Akan hadir bersama Jeng Ayu. Silahkan bergabung bersama Astuti Nada. Uye, wa, uye, ha, ha. Sugeng sonten Mbak Ayu. Sugeng sonten Mas. Ya, Mika kurang kenceng ya. Bilang. Mas Wahyu gitu. Mas Wahyu. Mas Wahyu gitu. Pakai mic.
Lah sapa jenenge? Lembu kae. Aduh. Iki Mas diserokne ngono. Mas diserokne nggih. Nggih, alhamdulillah. Mbak Ayu masih keluarga kalian Pak Tardi ta sederek? Nggih. Lenggah wonten mriki napa di Jakarta? Wonten mriki. Kang Mas di sini ku bojone mengki pun tak adoh mawon. Mengki men rada. Mboten enak Mas, ngapunten nggih Mas. Oh, bojone sing ngakon. Ya oke kalau begitu. Tak salaman riyen. Lagu napa Mbak bilang sama Om Edot ya, sing ibet. Gak bauti, pun rapi nggih. Nek ora ning acara meneh lenggah menrien kalian nonton campur sari ngancane Pak Tardi. Monggo sini. Oke. Okay. Oke. Okay. Ya. Ada lagunya Tresno Waranggono, Mbak Ayu pengen mengirimkan. Oke. Okay. Matur nuwun yo. Ki Mbak Edo ku usul. Lah aku tuh duwe Facebook-e jarene. Apa yo kagungan jenengan iki? Sing nom-nom ae yo. Sehat nggih, sehat awet lan momong anak putu kabeh nggih. Amin. Musiknya siapkan yuk, ada Tresno Waranggono. Mbak Yu agak maju aja biar dokumentasinya syuting. Mati meneh. Oke. Okay. Oh itu yang itu punya Mas Be. Oh iya oke. Okay. Oh punya Mbak Wulan. Ya. Pinjem ya Beb. Ya. Jarang-jarang loh ini. Cetil ndase. Aduh ya Allah. Kayak mike penyanyi. Mas mau jaren aku nyanyi? Sinoman ki arep nyawer. Oh, ditagih kanca-kanca pasukan batik. Nih Mbak Ayu arep nyanyi tenan, arep nyawer sapa mau? Monggo. Nek kira-kira ora duwe pecahan aku nggo 2000-an, kene rejolke aku. Wis ana arep nyawer. Panek-panekke pokoke nggih. Yuk. Oh, lho wis gegem ki lho. Musike Mas Bro monggo. Tresno Waranggono. Asik.